sekarang bintang tamu tampil. Sinten? Eka Walang sangit. Ayo. Ngono aneh. Kok ngonoan to? Ayo, Nduk. Eka. Wis nyambut gawe karo lombok rawit ki jan. Cilik nang pedese ra umum. Ngomong sing apik. Nggih, mulane nek wis dikek bakso niku terus bar terus tekan awake terus sehat, terus tenagane kumpul meneh iso terus bar terus tenagane kumpul, terus Kowe ora dinamik, semangat. kowe ora dinamika, kowe kelangan sinyal ngono kuwi. Wah, jak caturan angel. Sik tenono, kedua iki yen ra kowe nganti lengek aja takon dosa. Meneng. Iya, aku meneng aku. Yen memajang mong karo jano Awas. kune Yo. Kedua piye, Kak? Penak, Heh? penak. Iki lah. Penakmu ki nglegane apa kok mung penak? Kowe terus terang. Jujur wae ra apa-apa piye? Biasa, Heh? biasa. Biasa sih anu. Pancen kulitmu badak. Elok tenang. Total semangate garing. Mboten total pripun mumpung diparingi kesempatan apa. Lah nggih. Mari kula nggih nyeneng-nyenengke Dik Bayu. Kok iso? Wis aku iki. Bar sepet nyawan garing Sukoharjo. Ora ngono, Pak. Ning tak urus Mas Garing. Napa? Panjenengan dipethuk apa kang mau sluku-sluku bathok. Kok nyepelekke dupeh lagune bocah-bocah terus ora gelem menyat. Lah ya ora seimbang karo umurku to, Mas. Ora seimbang piye ta? Lah wong sulku-sulku bathok ki lagu dolanane bocah kok. Aja mung tok sawang bab nggon bocah. Ning nek sang ngerti isine Bathok niku. filsafate tembangan iki wau, oh kaget sampean. Suku-suku bathok. Ambak mung sak sluku bathok. Filsafate napa? Sluku-sluku bathok tegese urip kuwi aja mung dintekke nggo nyambut gawe wae. Lho, Nun. Boten entuk nyambut gawe terus. Iya, nek wektune leren ya leren. Oh, nggih. Kuwi kanggo njaga kondisi jiwa lan ragane kareben seimbang. Oh, nggih. Tembung bathok kuwi sing dikarepke sirah. Nggih. Sirah ya kudu istirahat kanggo memaksimalkan kemampuan pikirane. Saat catet
itu sirah itu dicopot diselehke istirahat ya Pak. Ora kok dicopot. Kuwi lak sirahmu. Tegese iki nggo refreshing, ora mung gawean, ae ngoten lho, ora mung nggo mikir wae. Nah, Oh, tak kira sirah diistirahatke itu dicopot diselehke. Jebule istirahat refreshing tapi Nggih. Nggih. bathoke ilailo kuwi nggambarake wong zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, kajeng tenang pikire, anteng tentrem atine. Nggih, kan zikir mau eling marang Gusti Allah niku sangat neuron sing eneng jero otak niku bisa kendhu. Eling marang Gusti Allah niku wadine atine tentrem. Leres. Nggih. Leres. Sirama menyang Solo. Sing karepe niku sirama, gitu. Sirama ki sirama. Sirama niku sirama. Sirama utawa adusa utawa sesuciya utawa wudu menyang mangkata Solo salat tegese enggal salata. Resik-resik awak enggal salat. Nggih, Oh. oleh-oleh payung mata tegese kanthi sampean gelem salat 5 wektu ditambah sunahe Nggih. sampeyan bakal di ayomi kang Gusti Allah. Mula disanipake payung mata wau. Leres. Mak jentit lolobah tegese sing jeneng mati kuwi tekane gak ana sing roh. Gak iso diprediksi, Nggih. gak iso dikira-kira. Roh mak jentit ngoten mawon. Peksek. Nggih, mati ora kudu nganggo lara, mati ora kudu nganggo tuwek gitu. Wong mati ora obah tegese nalika pati mau teka kabeh wis terlambat. Kesempatan kanggo ngamal wis ilang. Nggih, Pak. Yen obah medani bocah tegese akeh sukma sing nyuwun marang Gusti Allah kepengin bali diuripke ning Gusti Allah ora marengke. Merga yen mayite mau urip meneh bentuke mesti medeni lan mudarate luwih gedhe. Kula berarti kula ndereke panjenengan niku ngeten iki lho, Pak. Yen urip golek dhuwit tegese kesempatan nggo ngamal nggih ten donya niki. Leres. Mumpung urip ten donya niki nggo ngamal. Masih hidup mari beramal baik. Nggih, ora kok sok yen eneng alam patinu mboten. Pancine Neng kono ki tidak untuk bercocok tanam. nggih pancine ngunduh nggih, Pak. Nggih, Ah, ana kuwi pancine padha ngunduh wae ing tandurane. Wong nderek panjenengan niku seneng lagune penuh filosofi, penuh dengan makna. Wah, beda kali dalam sebelah nih. Ngapa aku iki kok Ana iki suku-suku Bathok Pak Anom diantarake apik kowe iki liyane cendol dawet ora ana meneh. ya. Ya. Lah jare nganggo refreshing. Ayo refreshing pancen bervariasi. Oh, nggih. pun tidak Ah. baik. Ning sing kula garis bawahi nggih panjenengan ngendika wae lho, Pak. Wong Pripun? mati iki ora kudu lara sik, ora kudu tuwa. Ngenteni tuwa. Nah iki aku terus menerjemahkan kata-kata mati. Apakah arti dari kata mati? Mati niku pinten huruf? M-A-T-I. M. Manusia semua akan mengalami. Oke, terus A. Adapun waktunya tidak bisa diperkirakan. Terus T. T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Oke, terus I. Ini semua rahasia ilahi. Wah, ya. Ngoten dadi kula ambak pun tuwa ngoten mboten wedi mati wong urung tentu sing tuwa sik. Oh, ngono ya, Mas. Kowe takon mun Mas nyang Gareng apa nyang Petro? Ya sampean wong sing ngomong. Lah, dadi aja sok kemlinti dupae sing nom terus sing apa sing tuwa sik. Wong nom nek ngancangi wong tuwa apik ora ya, Mas? Ora apik. Ya berarti sing tuwa sik. Aku tiba-tiba dikira wong nom sing ngancangi. Tapi khusus mati gratis. Gratis Ya khusus. ora. Ah, terus. Mulano Mas Gareng Dawuh. dipeling aja sok nyepelekke tembang-tembang lawas. Nggih Rama. Marga kala mangsa ana sing ngendikan to. Oh, swayang klasik iki wis ora Bange kuno. tembange kuno kuwi wis dadi barang antik. Nek pancen dadi antik malah larang regane. Nggih.
Nggih to. Ning sing kuno urung tentu negatif. Lah nggih. Kadang kala dianggap negatif ternyata setelah melalui beberapa tahun ternyata jebule kae kok positif. Nggih, luwih-luwih niki wayang. Wayang nggon piwulang. Wayang kulit merupakan budaya adiluhung warisan asli bangsa Indonesia. Leres. Niki. Leres. Melalui pagelaran wayang kulit, masyarakat banyak mendapat manfaat. Leres. Gitu. Nggih, Bapak. Selain manfaat berupa hiburan yang tidak kalah penting adalah nilai-nilai positif dan falsafah yang terkandung di dalam pertunjukan wayang itu. Nggih, leres. Dengan kata lain, selain sebagai tontonan, wayang juga berfungsi sebagai tuntunan. Nggih, tur niki ampun melih kok wayange Pak, gamelan niki lho Pak. Lah nggih. Niki gamelan itu simbol dari kebinekaan. Dunia pun mengakui bahwa wayang kulit adalah seni budaya adiluhung. Adiluhung. Wayang kulit tidak bisa dipisahkan dengan musik gamelan sing mangkandhake niku Gareng. Niki simbol kebinekaan dan anti intoleransi dan anti radikalisme. Anti radikal. Nggih, pun niki kula ngastani menjunjung tinggi perintah yang sah dalam hal ini dalang. Gamelan juga merupakan warisan asli bangsa kita yang tidak ada duanya di dunia. Nggih. Golekno kaya gamelan. Mboten enten, Pak. Padahal niki gamelan niku asline saking basa Inggris. Kok iso? Lho jenenge gamelan niku rong suku kata. Game niku diwaca Inggris game. Lan niku basa Inggrise land. Artine garis. Garis game kuwi permainan. Dadi iki permainan sing miturut garis aturan. Mula game land. Wah, aku ki nang Inggris 3 tahun kok. Napa? Nggih dolan, Pak. Napa glandang to mriku? Terus jenengan rasake Mas Gareng. Keindahan alunan suara yang tercipta melalui orkestra gamelan sudah terkenal seantero jagat. Leres. Orang Amerika ada yang menjuluki gamelan adalah musik surgawi. Oh, niku pun pun ngalami ten Amerika mriku. Uyan-uyan ten jero gereja. Sing rawuh tidak kurang dari 300. Niku nggih mboten masalah nggih Pak nggih. Nggih. Weh. Niku marga iso ngematke alunan suara gamelan niku. Ibarate gamelan sing nabuh para dewa kaya gamelan Lokananta. Nggih. Maka tidak heran jika banyak pemuda-pemuda dari Jepang, Amerika, Eropa, Australia datang ke Solo, Jogja, Bandung atau Bali untuk belajar gamelan. Gamelan juga mewujudkan lambang persatuan dan kesatuan sing mangkandhake mau Mas Gareng. Nggih. Binekaan. Instrumen gamelan terbuat dari bermacam-macam bahan. Leres. Kendang, beduk, tambur dari kulit hewan. Kulit. Rebab dan siter dari kawat. Nggih. Gambang dari kayu. Kenong, gender dan dembung terbuat dari logam. Tetapi bila ditabuh bersama menurut irama ternyata menghasilkan harmonisasi nada yang merdu dan nyaman didengar. Nggih, tur niki kula kandhake anti intoleransi niku niki semuanya bertoleransi, Pak. Leres. Jadi yen sing siji ana sing nabuh double, ana sing nabuh single, sing nabuh double ya ora meri karo sing single. Leres. Lah demung niku lak nabuhe pisan ning peking ping pindho ning peking nggih mboten protes teng demung. Leres. Nah niki saling mengisi. Begitu juga dengan kehidupan, meskipun dikodratkan beragam dan berbeda, namun bila bisa selaras akan menciptakan kehidupan yang damai dan harmonis. Niku. Mula-mula kepengin duwe gamelan niku. Ojang mundut. Lah kula dekek pundi? Mosok kula tuku gamelane ning jero omah kula turu njaba. Ning rak duwe gamelan. Ante gamelan ora masuk angin lho piye? Oh kaya sing penting ki ning aku karo bojoku ning omah gen primpen kok. Mila anu Mas Gareng niki mengke sekedhap melih tanggal 7 November memperingati Hari Wayang Nasional. Iya. Oh nggih ta.
Nggih niki wayang nasional niku wayang napa mawon Mas? Oh nggih, ya wayang sasak, ya wayang Bali, Bali, wayang Banjar, sedaya. Termasuk wayang wong barang. Nggih, wayang wong. Alhamdulillah. Wayang wong ku malah menang kuwi. Kok menang? Hari wayang ya melu merayakan. Ya bener nggih. Hari tari ya melu merayakan. Kabeh. Ora elok. Kabeh pun pokoke kudu katut ora katut udan deres pokoke. Elek men tuh. Lah. tanggal 7 November. Niki Waduh. niki nggih dirawuhi nganu niki. Ketua Pepadi Pusat nggih rawuh niki. Lenggahe ning ndi iki? Oh, anu, bapake para dalang. Pak Kondang nggih, nggih sing Nggih. gadah gongso niki nggih rawuh niki. Alhamdulillah. Pikantuk Terima salam. kasih matur nuwun. Nggih pikantuk salam saking Ketua Pepadi Jawa Tengah Pak Untung. Oh nggih. Nggih, salam selamat dan nanti diadakan gebrakan, Pak. Nggih nyuwun duka nalika Pak Kondang mantu aku ora iso melu cawe-cawe marga Pun kula wakili, Pak. Santai mawon. kula tesih njrebabah ten Singapura. Aku mewakili, aku ya sowan rono kok. Nggih. Pak Kondang, Alhamdulillah. nggih, Pak Kondang rawuh. Ning tanggal 7 niki hari wayang. Nggih, Pak. Wah, wis wassalam aku ora iso nderekke. Tidak melih. Nggih, nderekke anu Pak Rektor Unindra tindak dateng India. Kula titip irung. Tanggal 5 sampai tanggal 10. Kula titip irung, Pak. Irung. Nggih. Irunge wong India lak dawa-dawa ajeng kula nggih nempel irunge Esti niku. Mboten nggih, mugi wilujeng, Pak. Amin. Nggih. Amin, amin. Oleh-olehe mawon ampun kesupen. Nggih. Yo, saiki anu ngicipi Nyicipi. swantene Pak Dekan Fakultas Hukum UP. Pak Ade. Prof Ade. Prof Ade nggih. Monggo. Monggo Bapak, Prof. monggo Nyuwun Bapak. berkahipun. Prof Ade monggo Sarap kula kasuwun. sopan Mataram, Monggo. Mas Wahya. Oh yo. Ayo. Wah, jan. Menuju dalu, Bapak. Lujeng dalu Ki Anom. Kula niku paling keder kalih piyayi ingkang mawi jas. Pantes ngeten iki. Sik tak benake. Dos pundi, Pak? Sing paling keder apa sing paling keder? Nggih, saking kedere niku dadi keder. Mergo enten Nek ku keder niku mripat. lho, lagi mripat kula terus nyawang dadi kepengin duweni, Pak. Kula. Nek aku malah mata aji pengepisan. Aku wis ngerti maksude. Nggih, oh, iki alhamdulillah. Sing kotak-kotak apa sing lerek-lerek? Sing lerek purun kotak purun. Ora tenan to. Aku Pak Ade iki jan muli pas parapat wis tamat kok. Nggih, pancen ahli ngerti sadurunge winarah. Endi arep cedhak kene siap-siap ngekeki. Nggih Pak Ade, niki regeng gayeng tasih kathah ingkang nenggani kadosipun kathah ingkang kangen mirsani waringgit khususipun Ki Haji Anom Surata kaliyan Ki calon Haji Bayu Haji. Amin. Amin. Nggih, Nyuwun dawuh Prof Rama. Ade. Nggih, Mas Bayu Haji. Tadi saya duduk di belakang itu Nggih, Rama. ketika Ki Anom menyampaikan suku-suku Batok. Leres. Terus panjenengan bahas. Nggih, terus pundi? Itu kan masalah maut. Oh, maut. Iya, Nggih, masalah maut. itu. leres. Nah, saya ini tadi dalam perjalanan meresani ini, Ki Anom Mas Bayu. Nggih. Enten WA saking Yogyakarta hati ningrat. Oh, Seno Nugroho. Boten. Ngawur. Gare iki lancang. Tak pikir angger Yogya iki mesti Seno Nugroho ngono lho. Nggih, dos pundi Rama? Saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Nggih. Wonten dawuh. Saya itu punya paman. Nggih. Paman umurnya 86. Oh. Orang medeni tadi. Nggih. 86. Beliau itu menyampaikan kepada saya, Nggih, Pak. "Le, neng ngendi meneh nek wis umur
86 itu. Nggih, gumantung seleranipun badhe kos wonten pundi? Piye ta? Serengseng. Lah iki ning dina iki tembunge Pak Ade iki maksude Ya anu ben ngendikane. akhiripun Rama, nggih akhiripun. Dari tembunge kan medeni kan. Nggih, nggih, nggih. Kalau dikathuke suasana sluku-sluku Bathok. Nggih Rama, nggih Rama. Beliau itu ngripta. Damel Ngripta dandang gula. dandang gula Nggih. Sing isinya adalah mencari dirinya sendiri sebelum sedo. Gitu. nganu Lah rak medeni iki. kados napa nggih gagapi awake dhewe ngoten nggih. Nggih, nggih dos pundi Rama? Le, ini tak WA ini lewat anakku. Nggih. Saya terima. Kalimatnya itu jarang kami dengar. Lah niki, Lah, niki. saiki tembangno mumpung kowe nanggap wayang. Dandang gula. Dandang gula. Dandang gula mintip-nintip niki. Mergo dandang gula Ya saya ngagap. sampaikan. Nggih, Bapak, monggo Bapak. Om, saya nggak bisa. Oh. Wis pokoknya tembangno. Nggih. Loh saya nggak bisa Om. Sak iso-isoe. Dadi engko bakal tak tembangke ning sak iso-isoe gitu. Nggih, lho. nggih. Nggih, nggih, nggih. Kula Ning nek ngertos. arep ngganti nembang tak wenehi honor. Jadi Mbak Sinden-sinden itu kalau mau ganti nembang. Lah kok tebih sinden ingkang caket ra nggih wonten. Ra tenan to wis ping pindho, ping pindho. Kenapa sih dijebak ning ora mudeng? Nggih, nggih. Kula nu dijebak, kula mboten sadar yen niki dekan fakultas hukum mboten sadar. Kula hati-hati. Nggih pun saniki keparengipun sinten ingkang kapurih nembangaken? Napa badhe Ampun pun gareng ampun gareng suarane elek. Lho bar dicet tok, Pak. Badhe pun asta piyambak, Bapak. Kayak pager. Ning tembange nanti biar setelah ini dinyanyikan Maratus katanya sih. Oh, Maratus Solengah. Mbak Maratus, Ayo, ayo mriko. sinden paling murah dhewe, Maratus. Murah dhewe. Lah kuwi 500 e budal tekan Jakarta lho. Ukurane kok. Nggih. Maratus Solehah. Solengah. Monggo Monggo, Mbak. Mbak. Datang sini. Pinarak mriku. Namanya saja sudah mencorongkan harga gitu. Harga, nggih, tarif. Ini sinden bertarif gini. Sinden kanggo bandrol ya iki. Sinden cuci gudang ya iki. Maratus Solengah. Ini sayang. Mbak Maratus itu dulu waktu kami undang minta naik pesawat. Oh jangan, tetap bis abdi, saya bilang gitu. Iya. Wong bintang tamunya aja bis abdi, saya bilang gitu. Numpaki pesawat apa ora kabur kok? Itu pesawat ning dhuwur kuwi Jenengan numpaki. ampun salah sangka. Apa? Pesawatnya telepon lho, Mas. Pesawat telepon. Oh, dadi ngisor jokmu ana HP-ne. Niki Nggih. dipun bawa akan panjenengan piyambak, Bapak. Nggih. Nggih. Sak iso-iso ya ngomong Nggih. pesannya dari Jogja itu begitu. Siap, siap. Nggih. Ora kanta ora rupa ing yekti ora papan lan ora panggonan percaya mungguh anane Gusti Kang Maha Luhur Kang ngacipta sagung tumati atoh tanpa wangenan cedhak tunung ipun tan kena kinayang apa golek ana mengkone bakal tinemu anane salira nira
Tembang kok miris. Miris. Nggih Pak niku goleki dalane sok ben ki ning ndi ngoten to Pak. Lah, Kasaranipun ngoten nggih. Dadi jumbuh karo sluku-sluku bathok tadi. Nggih, nek lak mboten kedah lara sik, mboten kudu sing tuwa sik to Pak. Cateti. Nek perkara niku negosiasi mawon penyerembakan di sing-sing ngoten mawon. Aku itu bolo aku. Loh, enggak loh, wah ini kok dipek bolo, wong saya itu bolo Mas Bayu Iya. Kula nderek le, Pak. Padahal tekone sik aku lho. Monggo salajengipun tembangipun napa Mas Jawaban menapa? Enak menapa Bapak kersaken menapa? Bapak ingkang remen menapa? Jeneng sik Mas Ai. Monggo, teng kene nggih. Bapak menika ngersakaken podang. Udang kuning. Ya. Siap. Monggo. Monggo dipun aturaken yuk Mbak Maratus. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Obah-obah pijaran kugoreng ora krasa esuk awan nanti Gomino Mas Bahya. Kula ngagungan Gonggo Minoyo.
podang kuning. Nggih, sampun. Menika matur nuwun. katur keluarga besar Fakultas Hukum. Nggih. Saking Koperasi Pegawai Fakultas Hukum UP. Oh, ngaten. Dipun paringi tali asih gang 100.000 rupiah. Matur nuwun. Nyuwun lelagon podang kuning katur Kas FC lan ugi SBA. SBA anu napa, Pak? Sedulur Bayu Aji. Gleling. Nuwun saking Bapak Giyanto Kas FC Jabodetabek. Oke, sesuk ora tak kei aku wis gawe kaos. Apa? Segar. GFC. Segar. Apa segar? Seneng gareng. Sesuk wis dadi kaos. Oke, jaluk. Ora iso Jaluk tuku. sing seneng garangan apa mau? Gareng. Oh, seneng gareng. Tuku. Inggih Bapak sampun kasembadan Nggih. pamrentipun Nggih. kemerdekaan. Nggih, Pak. Matur nuwun Ki Anom, Oke. ini Mbak Maratus Nggih, sesuai dengan namanya itu. dos pundi? Nah, wis ngomong lho 500 itu. Sesuai dengan namanya Mbak Maratus. Tak tututke tenan. Maka jenenge gareng, gareng iki garing. Ya Iya. wis. Ora usah golek telesan. Ki kira-kira kamera iki pomo tak colong entuk ora? Entuk. Saya ini menebus 2 tahun yang lalu. Wis pundi? Waktu Mas Gareng Mbak Esti ke sini, Nggih. saya nembang terus kemudian kasih sangu itu. Uangnya kan recehan semua itu. Nggih, nggih, Pak. Gitu. 10.000, 5.000, 2.000. Oh. Nah, banyak yang WA saya dimarahi. Nggih. 2 tahun lagi nanti saya bayar utuh. Saya bilang. Betul, betul. Pas niki Pak Ade kok. Nggih. Ngelem Mboten, kula Ujung-ujungnya namung apa? ngengetaken, Pak. Nggih. Ngengetaken bahwa Fakultas Hukum Universitas Pancasila tertulis besar, hukum adalah keadilan. Adilan, betul. Adilipun teng pundi? Loh, Waduh. Seta. Adil ora kudu padha. Adil ora kudu padha. Ora kudu padha lah sing siji dikeki ya sing siji dikeki. Ya ora lho tegese padha-padha dikeki ora adil. Wis Kos itu, wong arep dadi kere wae mbok alang-alangi kok. Aku gumun kok. Aku bangsa. niki ngeten adile nggih, adile. Pripun, Bapak? Sampean tadi kan nagih jas. Nggih, jas. Jas lawas napa anyar? Anyar purun lawas purun. Nah, sing peri iki, sing lawas iki. Nah, mboten masalah. Sing kula beton niku berkahipun Nah, panjenengan. nggih, berkah. Niki Mbak Maratus. Kere. Tetep Bang. cair. Matur nuwun, Pak. Monggo Mas Bayu rencang-rencang sinden. Paranggono nggih. Nggih, Paranggono kalau ke sini saya kasih honor sama. Itu perintahnya Ibu. Oh. Perintah. Eh. Monggo matur nuwun. Anu khusus sinden nggih. Paranggono ya. Waranggono ora gareng, Waranggono pesinden. Sekarang bintang tamu tampil Sinten? Eka Walang sangit. Ya. Ngono aneh. Kok ngono anda? ayo nduk Eka Wis nyambut gawe karo lombok rawit ki jan. Cilik ning pedhese ra umum. pelok barang Napa, Pak? neno gundul pacul yuk Bengan Nyunggi wakul gendelengan wakul bintang sakane dadi salatan Sakas. wakul bintang sakane dadi salatan low Gunda pacul gendelengan nyunggi wakul gendelengan wakul limpang sakane dadi salatan wakul limpang sakane dadi salatan Pripun Mas Gareng krungu spot gundul pacul niki wau kula jane arep ngandhake niki tembange cah cilik-cilik mengke ora wurunge enten tegese sing
dalem melih. Niki tembang cah cilik-cilik lho Pak gundul-gundul pacul niku. Nggih, ketake tembange cah cilik ning niki nggih padha kali Sluku Bathok wau. Lah, mula kula mboten gelem nyepelekke. Jlentreh pripun Kang Petruk? Tembang gundul pacul kuwi sing nyipta Kanjeng Sunan Kalijaga nalika taun 1400 Masehi. Leres Rama. Niku duweni arti filosofi jero banget. Gundul kuwi tegese kehormatan tanpa mahkota. Oh. Kehormatan tanpa mahkota. Leres. Pacul niku gamane para petani. Oh nggih. Sing digawe saka lempengan wesi wujude segi empat. Pacul kuwi minangka lambanging para kawula tani Mas Gareng. Leres Bapak, leres. Gundul pacul kuwi tegese menawa sawijining pemimpin sak temene dudu wong sing diweni mahkota. Nggih, terus? Ning dheweke niku pemimpin sing budidaya kesejahteraning rakyat. Wong Jawa ngandhake pacul kuwi tegese papat aja nganti ucul. Niku napa mawon papat? Kemuliaan seseorang itu tergantung dari 4 hal. Ngene iku piye oleh nggunakake mripat, irung, kuping kalih tutuk. Mata untuk melihat kesulitan rakyat, telinga untuk mendengar nasihat, hidung untuk mencium aroma kebaikan, mulut untuk berkata adil. Nek papat naucul, maka lepaslah kehormatannya. Gitu, lepas kehormatannya. Gembelengan tegese besar kepala, sombong, dan bermain-main dalam menggunakan kehormatannya. Gundul-gundul pacul tegese jika kepalanya sudah kehilangan 4 indera mau, akibatnya njur gembelengan utawa sombong. Lah akhirnya wakul nglimpang tegese amanah utawa kekuasaane jatuh, gak iso dipertahanke. Segane dadi sak latar tegese berantakan dengan sia-sia, tidak bermanfaat bagi kesejahteraan rakyat. Coba to, wiwit jaman Kanjeng Sunan Kalijaga dadi pemimpin wis dielingke kanggo gundul pacul. Nggih Pak, nggih niku jane kari digagas napa mboten ngoten mawon. Gagas napa mboten mula nggih gumantung tiyangipun Rama. Yo, saiki genti Mbak Eka. Ka yo Ka. Nggih. Wis, kowe mau wis dikeki bakso barang kudu sing semangat. Kudu sing semangat lho, Den. Nomor niku nek wis dikeki mangan nggih terus semangat terus tenagane pulih meneh terus. Ya yo ora, tenan to. Iki omong ki nek ora dikendhaleni iki bablas. Aku mau wis omong lho sing laden bocah iki baksone aja dicampuri kroto. Enteni yo ngene iki ngoceh terus ngene iki. Karepku ki ben semangat ngono lho. Wong ki nganggo lagu, nganggo titik, nganggo koma, nganggo irama, dinamika, ora muncul kowe yen ngomong. Ayo omong sing apik. Nggih, mulane nek wis dikeki bakso niku terus bar terus dengan awake terus sehat, terus tenagane kumpul meneh iso. Terus bar terus tenagane kumpul, terus ora semangat. Kowe ora dinamika, kowe kelangan sinyal ngono kuwi. Wah, jak caturan angel. Ngene, saiki tak gawe anu. Nggih. Nyuwun lelagon caping gunung. Katur kanca-kanca PWKS. PWKS. Kalian PSMS UY ing DKC. Nggih. Lajeng WMC. KAS FC. Wah, komplit niki. SBA. Nggih, segar. Jeder mania. Germania. DKC nuwun saking Pak Edi Joko Mulyanto. Komunitas penggemar wayang. Penggemar wayang nglumpuk bengi kene. Alhamdulillah, menawi tasih wonten pendukungipun ateges wayang badhe lestari ngantos benjangipun Rama. Nggih, amin. Muga-muga besok nganu anakku ya muga-muga iso paling tidak nyengkuyung pagelaran wayang. Kula nyuwun sing bawa Sinten? Mbak Eka, uget-uget. Terus mengko pas nembang kula nyuwun suarane Mbak Hesti.
Oh, Esti. Nggih, terus sing ngendang Eka. Wis. Oh, yen ngaten anu Esti ini kan mriki sisan mawon, Pak. Nggih. Nggih kok. Oh, Monggo. Oh, Transjakarta iki. Aku cek duwe imbon siji. Imbon niku napa? Oh, nganu. Sing nggur tak tokke. Nggih, aku ditokke Pak, mengki ndak mlempem. Kaya kerupuk. Waduh, Esti iki masaku saya esuk kok saya montrot-montrot. Apane? Aurane metu. Aura kok montrot. Mbah dhewean saya esuk lak saya nglengo aurane. Saya irunge saya tukul. Iya. Mergo gilap, Mergo kempling. kempling Elok gilap. ya, Dek. Heeh, eloknya iki. Lipstike ya, Bang. Ayo no. Kayak wong mangan bayi. Kuwi yo menyek. Oh kancane lipstik abang kaya wong mangan bayi. Aku ra melu-melu. Lah kowe iki lipstik ana sak untune tok lipstik iki ben apa? Semangat kanu saking Ben Ayu. Oh saiki dandane wis breset tok Mas Gareng. Apa? Iki walang sangit iki. Kok walang sangit? Eka prihatin sih. Eka kepik. Asline iki walang sangit kuwi. Kuwi saiki dandane biyen nek jarikan to. Heeh. Sing jari iki sing ngegong ae. Sing nyekel nyekel kancane, sing jari iki sing ngegong. Engko sing nggone kebayak engko ening dhewe-dhewe ngono kuwi. Biyen ki angger gelungan sok konangane saiki ora rapet apa mbok pakusuk. Ora. Kemane. Sik bawa. Pangkur cape gunung dijinglengke sing jingleng gareng. Lah niku lagi seneng-senenge jenggleng. Nggih. Bayu ki ra iso disambati kok. Disambati boyoke kancane bengkong barang malah kok jeglak-jeglek. Yo. Minggir. Aku arep jeglek. Jatahe lo karo Sing dijengleng Jengleng sing Eka. bawa. Sing bawa aku engko langgar. karo ing ngisor kok iso karo Mbak Esti ki nyapet jenenge Peh Ayu kono apa piye jenenge? Bagiane sampean. Aku ki sing gedhe yo ngene iki aja mok sia-sia, Dek. Lah gedemu iki apa? Sesuk nek wis rada lemu para esuk. Kumen bensin ku ora gede. Aku sesuk yo bokonge sak tambah ngene iki, Dek. Nyapa kok mok sia-sia? Sak tampah. Ayo, bawa. Sak Nyecret awas kowe. sak tomblok lah paling ora. Ayo kok cerigis ya. Mboten nun pangapunten. Iya kok sik to, Dek. Jeglek. Kaget aku. Adet. Tak kuampleng mah. Yo. Saben bengi nyawa Awas. Ayo. Yuk. Piye jeglek aku, Kak? Piye jenglengane Mas Gareng piye, Kak? Biasa. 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 Oh. Kok Lebih biasa Kok ora duwe greget ta kowe iki? Mboten. Sebabe apa kok ora greget karo Mas Gareng? Anu pun tua nuwun sewu. Pun tua. Mboten, Dek. Mboten. Wis ngombe benik. Ya. kok benik vitamin. Vitamin kok benik. Memangsamu ususku klambi kok. Ditenono, kedua iki yen ra kowe nganti lengek aja takon dosa. Meneng. Iya, aku meneng aku. yen memajang mong karo jano Awas. kune Yuk. Kedua piye, Kak? Penak. Heh. Penak. Lah, iki Penak mungkin kelegane apa kok mung penak. piye? Kowe terus terang. Jujur wae ora apa-apa piye. Biasa. Heh? Biasa. Biasa sih anu. Pancen kulitmu iki badak. Ora jeglek ora paten. Memangsamu kene wong tuwa wis ngotot ngono kok biasa. Gelem ra tak jeglek. Penak. Nah, ngono. Iki kayak semangat wong tuwa to. Iya wis tuwa. Iya, Pak De, kok wis tuwa. Nggih, Pak De pun tuwa.
Lah nganggo kene gerak kowe mbok konoke semangatku timbul. Semangat timbul. Kowe ngimbangi. Nggih, kula tak Ya. nggih. Ayo. Kok rai lho. Aku iki arek ekspresi karepku dhewe. Yo kene ana wonge sing tangan kiwa apa ora iso to. Sing tangan kiwa. Ayo. Kembang bae Alas. Ora gagas sih. Kene wong tuwa gerak kaya ngono kok. Piye, Kak? Wis dimbui lho iki mau. Sangkek neh menapa niku seimbang iki lho terus aku ki terus menikmati suasana ngono. Dadi aku ki mau kaya ngono ki menikmati. Piye rasane, Kak? Biasa. Anu, penak. Elok tenan, wis, elok tenan. Jos. Wah, ben anu Pak De gareng ngono aja entuk tuwa, aja josane. Sing hebat nek jenengane to. Hebat. Arep tuwek iya ta. Arep tuwek, wah jan wis Hei, KTLK. nyapa? Telek. Wah. Pak De anu LC Apa? lincung. Saya lemes. Berarti kita setel. Kamu telek, aku lencung. Ayo, telek lencung jalan. Ma, aja ngono kuwi. Weh, kuwi marah iso ngarepke swara lho kuwi. Napa gitu, Pak? Oh, Kesaksian iki. kok sik telek lencung gandeng cenenge karo swara napa to, Pak? Pripun niku? Kesaksian. Oh, kowe maido. Lho, mbok itu wong dereng tau ngerti kok. Unsure napa? Bapak mayang simbok melu, aku ning omah karo pembantu. Nggih. Arep madang, Nggih. lawe iki manuk bar dibedhi lawan sore digoreng. Oke, Kalau buya. nyambel, si nyambel jenenge Mbah Truno kuwi riwangku. Luar biasa. Methik Lombok nyambel terasi, Mbah, sing enak yo. Waduh. Pas nyambel terasi lampune mati. Nggih. Lampune mati, terus lah kok terasi niki merucut sekolah ayah kuwi. Lah Digerayahi karo Mbah Truno. nggih. Oh, lah iki kecekane ngrumurup lampune terus. Wis diulek karo Lombok kuwi. Rampung terus di mangan bareng. Panjenengan dahar nggih ya. Iya no. Wah, pahite secara umum. Lho ya dirasa. Bareng lampune biar murpi terasine jek utuh ning ngarep keren ngono kuwi. Lho, lagi mah wah, lagi daki lencong ngono. Kita lek lencong. Lho kuwi dirungokke dadian kepengin suaramu apik kung kaya Pak Anom mangano telek. Lho Sak sendok ngono. Lah kuwi Pak Anom iki suarane kung ki mergo telek lencong. Oh napa meneh niku mung sak jumput lah, aku genep 2 sendok lah ya. Lho yen perlu sak brutune kuwi. Kok banget. Wong iki kecelakaan. kok. Perkara ora sadar kecelakaan kok terus ditiru gitu ya. Iya. Yen perlu telek nggo metu kae susu penuh. Apa to kuwi? Ben aku jenggleng ora dirasake kok. Lanjut. Aduh. Sing lagi. Kowe ora ngerti iki salone Pak Kodang iki anyar Pak. Anyar yo JBL apa hebat. Mulai tak coba nyuara enteng. Wah, merek kok gambir lagu. Apa? CDL. Iya. Iya, Kak. Tanganmu gaya liyane ora enek ya. Nek saya tak jiret tangan tenan. Iya. Biar wis. Awas. Jeblek. Yup. Enak ora enak onone iki dirasake. Enak, wis. Enak to, Kang? Elok, Wah, enak ya tekan batin ora ngambang ngono. tekan batin. Elok deh. Oh, Terus deh. Ano. Ayo. Awas. Tarian.
caturan. Wong iki dienggo parikan arep jenggleng. Ana wong ki sinan kok dienak-enake. Lho jare kon enak. Parian. Harian. Monggo wiwit saking Mbak Dita. Neno. Ning Jakarta Terus jalan-jalan Nduk Eka kok ayu tenan. Lah ya iki lho. Iki sing sakmene iki sing jujur ketok lho, Dek. Apa? Sing sakmene iki sing jujur kayak Mbak Dita tok ngono. PREK. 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 Wong ora trimo. Ora trimo wong kowe ora dirimo. Parian. yo Mbak Sing Suci. Mbak Suci. Oh, Mbak Suci sih. Neno. Wah, sing bar entuk kiriman lagu. Ora usah. Kayak masalah. Yo. Yuk. Semongko leci. Ora semongko kok leci. Semongko ora leci. Iya ya, alah bar kelegan lho. Mana? Iya ya. Didahar bar duhur. Ya dur. Terus Bapak Anom Surata Ki Bayu Aji. Pakeh men ra jaman. Mugi sehat ugi panjang umur. Amin. Matur nuwun. Yo Mbak Maratu Solehah. Naik kuda, jalannya ke kota. Universitas Pancasila semakin jaya. Amin. 2 tahun lagi wayangannya. Apa ora jangkae kekamban Pak rong tahun. Setahun pisan, rong tahun pisan geblak lho. Mbak Fahmi, yo. Mbah Pi. Sayur gude, Sayur gudeg. gude. Oh, tak kira gudeg. Sayure wong Jawa. Terus Profesor Ade, mugi panjang yuswa. amin. Kuwi jeng wong niteni ngono kuwi. Nggih, amin. Yo, kowe Eka uget-uget. Nggih, mengko kagem sinten? Lha sakarepmu. Dinggo Universitas Pancasila sih. Universitas Pancasila. Ya, Malah buju. Malah beker parian. saking senenge kula. Oh ya, ayo. Nano neno. Nanu nena. Kowe tak patak jempol iki. Mboten. Ndang ayo. Nggih. Menyang Jakarta. Ngopo? Ngusik to, Dik. Nyang Jakarta. Iya ya. Tuku es. Jakarta ki nek es ngono es wah seger-seger, Dek. Wis kumat ki wis. Iki obate mau telat dadi. Nyang Jakarta. Tuku es. Tuku es. Es apa? Sik wis rampung. Es tok. Lho akeh lho pirang-pirang lho. Wis, Sing sik. Jakarta. Jakarta. Tuku Tuku es. sido. Parian sik iki jawabane iki sik, ngono. Jawabane piye? Aku nek omong terus diseneni. Ning Jakarta tuku es. Wis ngerti. Nah, Universitas Pancasila. Semoga semakin sukses. Amin. PUP. Terus kagem Prof Ade. Prof Ade, wah ngene iki lho. Sugeng dalu Prof Ade. Lho. Ngunduh dele, Dele. Terus diwadahi tampah. heeh. Dele kok diwadahi tampah, Dik. Engko terus diayak. Ayo, Dang, ayo. Mas. Oh, parian kok mas diterangke. Sik aku Mas ana setrum nganggur apa ora? Nyapa? Aku kira Nyapo aku niru dadak. Ayo ki mau lho, malah. Tuku dele. Ayo cantik. ya, ayo tenan. Ngunduh dele. Dele. Oh niku terus diwadahi tampah dele niku. Terus Dele. Prof Ade. heeh. Insyaallah mugi-mugi barokah. Amin. Pisan kas. Tak agem sinten? Wih, nggo gareng. Pak Jengereng. Ya. Aku seneng aku. Ngelek. Cok. Ora, Jeng. Aku Ayo. karep tuwek kaya ngapa aku ki tetep Rasa disebut to. Ngeleme urul nuwek-nuweke wong. mboten tetep bagus dhewe. Wah, yo. Tak anggap kaya mbahku dhewe. Kaya ngapa? Gak. Ya Kak. Ya. Tuku kenteng. Tunggu kenteng. Terus Tuku kenteng terus niku di gua ning kali. cerita meneh. Ayo. Tuku kenteng. Heeh. Gua ning kali. Terus Pak Gareng. heeh. Bagus sekali. Kaya apa, Kak? Kayak sapi. Urung rampung, mbok salami iki ngapa? Anu, Bu, Urung rampung kok disalami.
Men rampung sih. Ben kah, ben. Nah, nek wis ning kono iki di luar hitungan. Kene. Wah iya ya. Nek wis metu dhewe. Melu. Iya. Sesuk arep usul aku. Juragan sapi. Lah, bagus sekali juragan sapi kok sapi. Nang ya tetep sapine ku mang sing mendominan. Neno. Omong lagi neh tak nikah kowe. Aku gelem aku. Walah. Bocah kok gelem. Ayo, anu. Panas sudah aling-aling. Capek. Itu ditambah. Ayo. Nyapa to, Dek? Jeglek ora takoke kae, sing ngendange deng ora. Iya, Deng. Deng. Nduli tandet ngono to. Ntuling dangdet. Sik. Gen cangkeme gawe. Ayo. Ntuling dangdet, Kuwi dipadake sing tak kendangene ngomange kok gelem ya. Aku ngomong. Padahal kayak ngendangi munyo lho. Padake ayo berdiri. Ayo duduk ngono Aku ya. kok yo kentir kowe to. Kula jan seneng remen kula. Iya, wis seneng to, Kak? Atese Pakde gareng kula kudang. Lah iya. Kalian Dek, tak dung tak brot. Ding tak ding. Ora ono naif nonton ya. Gak. Yo. Yo, saiki anu gede Mbak Hesti. Hesti, kowe iki ngopo nek kene meneng wae iki? Jeneman langsung di langgamke sing ngendang Eka. Ayo. Ngedange teng pundi? Dhuwur apa ngisor, Pak? Anu nggih tendur nggih. Tendur. Ya nang ngisor ya kowe kudu dipangku Mas Wahyo. Ayo kuwi bapakne kuwi sing tukang jikuki kedang kuwi ngene. Bapake Pak Pur iki jan jan Oh, kula kok mlakune padha miring e. Iki keluarga Yuyu ya. sopan, De sopan. Kak. Nggih, Ngendang sing apik. ngendang sing apik. Iki di live streaming. Di Iki live streaming. dipamerke Pak. Jan kula berat ngenten iki. Iki dipamerke Pak Ade lho, Piyayi Jakarta gen ngerti sepiro to kadigdayamu. Kendange ngedhek ora? Ngeten Oh, Balik. Heeh. Agare kendange dibalik. Wah, kaya peniti aku. Ya. Lagi iki lho aku diperintah sinden. Ngomong salah Oh, tekok. hati-hati, engko angger bar ora ngekeki aku awas kok. Kok kene pindah kedang apa Yo sogok? ngelih tapi sing sopan mosok nyedit ngono kuwi. Nah, yo. Wis bener dong. Men niki leres. Iki poer iki notomik. Napa nih? Pur kok poer. Tulisane POE yo. Iya. Yo poer. Pak Poer. Ayo nunggu ngono Kak. Timbo sing apik ngendangi jineman sik. Oh nggih. Ayo kabele dipasang. Oh. Waduh. Wah, jan kok. Pak Wahyo. Pak Wahyo. Wong kendange mbok dem kok Pak Wahyo iki mau apa? Lho komunikasi. Ayo. Emang saya Eh, lah, kuwi ora mic-mu komunikasi pripun? Ora rasa digawa wis men Ah ora usah ngemek aku ngene iki wis. Yo. Diselipke kono lho. Nenan ngono tanget tak tendang jineman ya Kak. Ayo. Ditesek tung den ayo. Ya. Alah. Delak kuntak ayo. Wes ora didangduke. Kosek. Kowe iki iso tenan apa ora to? Iso tenan apa ora? Karep kuwi semangat ngono lah. Bapak, Ya. Pak Bambang. Pak Ade nyapa to kok Pak Hah? Bambang? Oh, iya Pak Ade, jajal. Gak Pak Bambang e. Iya Pak Bambang. Jadi Pak Ade apa Pak Bambang? Ayo. Pak Bambang. Iya Pak Bambang. Ayo. Pak Bambang tuku gedang. Gedange gede-gede. Iya. Iki iso tenan kowe, Kak? Mosok ngarani aku edan. Ayu. Pak Bambang lemu. Pak Bambang lemu. Ngaku kendang ora ambek. Ayo. Pak. Ayo, Pak Bambang cukur rambut. Rambut.
bosok. Wong rambut kok. Iya. Nyanyi. Ayo Jiman. Iki mang santiku ya rambut. Yo, kayak keren ya. Yo. Timun cikarane Terus bangun negarane Ayo, rambutnya kan? Yuk, antar. Ayo. Jemblengnya kak, ayo. Awas, yuk. Ya. Awas. Yuk. Delang, delang. Matur nuwun Mbak Eka panjang ya. Isi tenang. Oh, saestu fisikipun pikantuk ngaten ning kepinteran. Wah, elok arepe drijine jempol kabeh ning kendangane. Iya iya ngenyek to. Wong pinter ngendang kok drijine jempol kabeh. Terakhir kali bagiane Mbak Suci. Nah, Nyun pangapunten masak kula ha sendredeg kula niki. kok ndredeg nang apa? Dredeg kan untuk pirsani piyai kathah niki lho anu Kang. Lah kowe yen kepengin ngendang ora ditonton wong akeh ya ning kuburan kono. Wong jenenge tontonan ya sing nonton akeh. Ah, wong kowe iki pancen kowe iki duwe kepinteran, jangan sok malu-malu kucing untuk mengeluarkan kepinteran. Ya ora mbok tokke kepinteranmu ora mudah apik, ning malah bobrok wasta Monggo. lumser ing sampiran. Mbak Suci tindak mriko. Putih Nah. Mbak Suci. Mbak Sut, wah edan. Lagune iki mesti anyar yang terbaru judulnya apa? Wis rasa dilebok.
Kok senengane gugah mala. Tak kira lagune. Nek nesu mekrok lho kuwi. Wong ora nesu wis mekrok sakmono gedene kok. Wah. Wah. Nek kintun salam ya Mas Gareng. Dalem. Kagem Mas Rikuncara. Nggih, Mas Rikuncara wilujeng mirsani. Enten anu di belakang layar. Oh, kali Pak Kali Pak Kondang. Kondang. Oh, nggih. Pak Sri, kula bar niki rampung lho Pak Sri. Terus ngapa? Lho arep jagongan karo Pak Kondang barang kok. Nggih. Anu apa Gong? Nah niki sing bangsa lagu Tulungagungan. Oh, nggih. Tulungagung. Nggih. Apa? Kaya Sing- anu kene. Oh, nyente. Ya sing dhewe itu. Sing dhewe. Kaya napa memanik ya boleh, Ah, tembang memanik. kangen ya boleh. Ah, sing di, Dok. Sing di. Tembang kangen. Tembang kangen. Ya. Apa? Tembang kangen. Apa sik tembang kangen? Nggih, tembang kangen. Kendangane napa kendangane? Kendangane Ya apa? langgam sik. Oh, langgam sik. Nggih, kowe langgam sik. Terus irama seger. Kowe sing nembang men iki walang sangit iki ta. Urung ngerti jogete ta? Urung. Lah mang delok jogete wis lah. Sentere we. Wah, piye? Lah iki joget. Belajar. Ya tergiling ae ya. Mula yang cedhaki kok gateli. Yo, Mangga. Langgam sik ya Mbak Suci. Mikrofone ya. Cik. Nggih, ya. Aja dipateni, Lek. Mangga. Wayah wengi udan krimis lauke suwes banyu kang tumetes dadi sutitip sayang Apa yang mau tresnaku seger, ring Dok? sliraku arep bisa ilang apa lali apa pancen wis ra lewat tembang kenangan iki wujud katresnanku. Rada marah ayo. Ngerangin ayo. Nyokek Ya. Mas, yo nyokek yo. Hop. Wayah wengi udan krimis ra. Gender gambang ayo. Banter. Awas. Ya. Sing tak tresnani tekan nyalake aku. Hop hop sik. Mas Gareng. Tutke jogete Kak. Ayo ahli joget kok. Aku alung bayar wong we. Wis ta. Ayo tutke. Iramane karo kanue apik luwes kae. Wis semen sing normal kan atek normal. Ayo tutke selahane. Ayo. Nah, jogete ayo. ya Pak Suci. Ya Pak Suci, kono nek kangen joget. Kena. Suci kan nembang kowe joget karo Mas Gareng. Anu, lan Bantah ayo, bantah. Yo, ya Pak Suci. Sumiliring angin tansah tutup kabung rasa kandang anjawi rekataku lewat tembang kangen muka bisa dadi tombol kangen iki panjang punya kiri namanya.
iso joget arep rusak karirku. Aku iso joget gara-gara niroke iki dadi buyar kabeh. Dadi irama ora kaku iya. Ya. Semrawut. Lho ngono kok kaya nikmati lho. Karo kene barang iki mau apa? Kuwi goyang Raja Kubis iki ngono kuwi. Wong wedok kudu iso masak, ngono nek gawe goyang Kerajaan Kubis. Are ora kene iki wong turu dadet. Kuwi kaya wong setruk dadi instruktur senam ngono kuwi libure ketut. Aku kurang teroke ora paten. Nggih, terima kasih Mas Matur nuwun, Gareng. nggih, Bapak. Wis tutuk sing ngatur panglipur. Nggih, wonten lepat kiranipun nyuwun pangapunten. Nggih.